coy. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, kembali lagi nih channel Malak ini keluarga sangat sederhana. Iki manganane desa iku pemirsa ya, manganane desa kendilan. Nah, dikenteni mae dipeseni mae. Gawe ndi gawe ambeng aja nganti ra gawe ambeng. Iki opo iki opo ya. Gawe ndi gawe ambeng aja nganti ra gawe ambeng ngono. Nah, akhirnya dikon gawe ambeng ngono. Akhirnya kan terang gawe pemirsa, tapi dikon mae mergo apa? Manganan kan ibaratnya Jawa ki bancake sing dinggoni ngono, kaya omah iki dinggoni dibancaki tironane omahe ngono. Akhire kon gawe. Nah, iki aku arep dikon masak mae ngono. Gawe ondi ra apa-apa sing kena-kenalah. Untuk mie, mie goreng, tempe, tahu. Apa nah ya terus yo. Jajane kok krecek, tape, gedang ngono kita pemirsa ya. Iki saiki jam 09.00. Engko bacaane iya bacaane ne pendopo bar Jumatan. Jadi ini kok kemungkinan sing bancaan iku pake. Mergo aku bar Jumatan wis budal mergawe. Iki kok berasa ketumune ya. Ya mirsa iki lho, ki arep. Ora aku. Kita jadi biakar kabeh ta iki. Lho. Delok matane. Buruk. Toko iki. Tempenya. Kita akan membuat kering dari dulu. Tinggal kok, tinggal bumbu, tinggal aduh. Kita akan dulu. Mau sok. Besoknya enggak sih. Tempenya di kota-kota. Apa lagi tempenya sama motor ini. Terus ini kita buat ini. Api bakar didol apa dilek bakar nyamar terus ayo nek dibakar enak tapi apa tidak coba ulat didol ulah enak didol kan kopi kopi wae tidak kopi tinggi gitu lah blek bae yo ulat udah sama yang itu munggah nek yo ngaku seneng kono iki aku bilang satu iki beli no anu main kok kopi Kalau iki kan buat manane sembilan so kan 15 di manane bisa enggak dulu lah bisa enggak nanggap kayu koyoke nanggap kayu kalau 15 kopi masih sih ya lah 15 sih yes terus gawe kok ngomong nah berarti apa bisa itu kita kan di laos ini ya aku mungkin di laos dulu kok sampai tempo jadi masih tetap laos pakai masuk ke DBC laos koyo yang kadang-kadang lo yang jadi tutup di laos yang kita ramis kamu sudah pakai oh kita masih pakai jadi gua enak enggak 5 tahun mas tapi enggak tahu ini bisa pengen dengan apa gitu apa nganune di nganuno ya pokoknya nganune di nganune iki tempene digoreng sik Longone cakake longo larang. Yo longo larang sumpah. Mosok deknane aku roh newekku ki
Regane iki isih Fortune bantal lho, sik 19,5. Bang pirang wulan ngono, mundak 23,5 kowe yo. Jumlah ngopo. Sini berhubung aku wong kasabaran langsung ayo. Aku mergoke wae tak lanjut ngethoki. Bawang, nah wis. Wis biasa. Alah lengone kurang akeh. Ya wis gak apa-apa larang lah ngutuk meneh. Wis jaga akeh larang. Bawang, brambang, lombok wis tak cacah. Karek bawange. Engko bar bawange wis, engko genti nggodhog endhog. Gampang jen iki. Kayak ketok. Ya ora ketok ya wis. Wis digodhog. Gede nih. Tutupin dia. Salah engko sik. Engko beres. Iki dipingin ini sik. Lah, set. Kayak ketok. Oh, gosong. Di. Era-era ini. Era-era ning ndi yo? Turut. Ini endhog biar matangnya sempurna iki piro pemirsa minimal iki? 5 menit, 10 menit paling. Ada tinggon apa? Aduh. Ada tinggon apa ngene ndi yo? Deknane berdisaya purwo. Kocak iki kene. Kilo. Padang banget iki genti dimasukno. Mengan sintasi dimasukno. Mau pas gak enek acara ngono ora apa-apa. Nek pas enek ngene iki mesti gase omor-omor enteng. Ada aku bolong. Kita akan masang gas dulu ya, guys ya. Gini, tak dikek selokan gini. Wong lanang ki kudune kabeh iso. Termasuk masang gas. Alah ketutupan iki. Kayak ngalah sih. Ini ngalah sih. Lanjut nah biar kita gas sih. Aja kantokku bolong sithik guys, gak apa-apa, sempakan. Dia. Ini gimana jumlah kita bisa? Kuda. Oke. Seperti itu.
Sini lucu. Pangan guys. Ini tak tidak ada. Coba. Tani. Ini itu blok. Ini. Buat. Untas. Ini tinggi lagi. Itu karena naik rokok. Terus ini. Ini suara lagi. Enggak, Pak. Ya. Jadi lagi. Jadi. Langsung muncul. Nah, karena ini gue iso. Kakek nih. Lah ini yang tak pirang menit dhewe, 6 menit dhewe. Anjay. Sem. Ku tak mau jadi masa lalumu. Kurang ini aja. Cuma entek. Tenang. Aku wis ngestok banyak loh. Renteng, Bos. Hai. Kayak ada telepon. Mau gue sih konten. Alah. Iya, sudah telepon sih, Mak. Negara wong konten biar lah. Lepet. Bebas. Wes. Aku masak konten. Oh iya, dungokno.
Wes kalong mangga entek. Oh, mosok aneh ae. Moro masaki moro-moro lho. Gase pet ngono ya, botol tenan. Oh, wes. Nah. Ya. Loh, das. Alah, ora ape-apean, penting mateng. Pinter ini kok. Duh, lo. Iya, konten pinter. Gong, urung teko kok. Wes pemirsa, tempe keringnya wis mateng. Bar iki mak telepon. Wes bar iki gawe mie. Long gas ya pakai saran. Set. Namanya apa? Dadah. Ada diwaca. Dadah. Nah iki bar dinggo ngethoki brambang mau ambu babang apa. Iki selagi nunggu mie mateng, kita iris dadah dulu pemirsa yo. Dinggo apa? Dinggo jajane. Nek ngobong. Iki dibuat pemirsa pinggire, sing iki ini iki ya diemplok. Kamu jangan brodol dulu ya. Semene siji, loro, telu. Pas. Meneh. Kemudian semene. Ah, segene setinggu. Biar ketok pantes. Siji. Aduh. Meneh. Es. Dek, dong gedenge do brodol ngene piye ini? Tapi cau pilih. Tak apa-apa digo renan ya. Digo renan gak masalah. Coba beri wong ngene. Ya dadi plung ngene wis. Wis sak renan. Ana krecek, ana gedang, ana tape, ana jadah wis. Siji ditabundeli. Ini taruh bawahnya sini. Nah,
Ini namanya sushi ya guys ya. Ini susinya wong Jawa. Karena dibungkus dengan godong gedang. Tapi kalau makan tidak boleh ditelan semua bersama godong gedangnya. Harus dicopoti dulu godong gedangnya. Jos ini. Di spread. Coba aja sini Bang. Dicoplok ae ngisi uang. Es. Oh, es dadi untuk papat ndure. Engko nek nonton abenge ngenteni Pak mulai pemirsa mergo apa? Akan mek nonton gedang. Iki sisane menit tok. Kamu minggir. Kindoke tempe keringe. Karek ngenteni mine. Mine isih proses iki. Terimalah lagu ini dari orang biasa. Iki rusak iki tak umbahe sik biar padha kaya ngotelu. Ndok-ndoke wis mateng lho. Iki pecah sithik kok. Astagfirullahaladzim. Pecah sithik gak apa-apa. Siji. Loro. Alah. Sepepe rambe yes telu. Ada pecah kabeh. Telu. 4 nih pas. 4 biji. Tapi ora apa-apa. Tapi oke sian. Loh. Ini rada sithik tapi oke. Ndok, tempe kering, tahu, mie. Enak yo. Jujur ya. Bisa. Ini lagi lemet seperti panas no di PP. Wes jos. Duh, Mas. Kering ndok tahu iki mang wis dawa-dawa ora dipencet duwi videone. Akhirnya baliknya wis penting intine ngono isine ngono kabeh lho. Jadi duwi lucu ora dipencet video ngono. Video ora nyetet ngono. Lemah, itu lemah lawangan. Siji. Piye Pak nontone? Oh, kalau kuku kok lho dari ini. Petuk. Petuk. Kenu. Dadi. Yes.